Ngarepan lore lek kurewang gang sitok. Kono kan anak omah madhep ulon karo madhep ngidul to. Ya kuwi omah kuwi. Ulon mendhet. Etan dalan. Ngarepe mek Aris. Ngarepe mek Aris. Pokok teko wong kureng napa niki. Cek golek kertas minyak rek nek. Piye? Yo rek gosok. Golek gedang mek kirim. Jadi wis oke sak. Jenenge apa Mbak Dek iki? Apa? Jenenge gula gimbal. Ketan, gula karo kambil. Iki rasane manis. Manis rasane. Ya nek latih kuwi kono. Gula gimbal. Lah kok tambahan tukange telu. Golek gedang. Golek gedang, golek godhong gedang. Golek godhong gedang. Panas. Oh, jagungnya Bapak. Kok gablok men to Mbak Pin? Ladingnya gablok. Wong nggih baca ngono anak sampe dietet-etet. Wae nggawa sing sitoke mau. Mau keri dhewe sampean sing gawe. Semilir. Sandeng kali. Wes ki wis tekan omah ki.
Iki sini apa em? Be sajene. Oh, Heeh. beras. Ya apa Kendi ki? jungkat. Kendi jungkas. Uang. Iki duwite iki nggo gandengane suruh. Kan Oh, mbakku. Aku ini. Suruh ada Mbak Siti. iki kembangnya. Telur. Buntel godhong. Nah iya iki. Lambarnya njukur lho dadak antek-antek aku dikoe. Iki wong-wonge wis mateng iki. Ya boros iki. Bu Yos. Setae gitu. Barang kok dadi. Lho aja ngono. Bakul. Iki bakal lak Be. Kalau kan gitu saya Hmm? mergo gitu saya undangannya kan hakat. Aku mbiyen Mas bayi sing nunggoni ya Mbok De lho, Beh Mbok De. Tak dongakne sampean panjang umur muga-muga. Oh. Ya Allah Mbok De tak dongakne muga-muga anakku sok sampean sok nekani anakku rabi Mbok De sampai gede sukses. Ya Mbok De. Ya Allah aku mbiyen ki pas melahirkan sing ngeyami ya Mbok De lho. Cek endang sik cilik endang sampe keluwen. Isu njaluk jajan yang tak tuku mbok apa. Endang keluwen. Kayak aku nganu apa? Suruh. Ora nek sing wani ngedusi aku ya Mbok De kae sing wani mek gur Mbok De sebrak kowe. Sampean pendak sore rene. Tane aku. Oh. Kok serawani. Sing gaweni grita centeng BIW gak nek sing wani. Nawange sing nganu ya aku. Sing nggene korset. Dikene susu anune emponge angel. Oh on nganu dote wegan ngamuk ya Mbok De Bintang. Gak aku ki ning pas nang rumah sakit iki kancane wis iso do mlaku aku gong dhewe lho Bek. Mergo aku ki wedi. Kabeh sudah belajar mlaku. Iya Mbak De. Halim. Ki kerubuke sek panas ki. Sek tas rek goreng. Bek plastiknya gimana endi Bek? Tak apa isek mau? Kita pancake begini.
Lah nang kono. Sik kok lali aku. Sadari lho. Iki ngadai jajan pasar iki. Jajan pasar ben rame, Mbok De ya. Nek ngarani kan ngono ya, Mbok De. Rezekine ben rame. Dadi kaya wong gawe among-among ngono kae ya netone. Cah cilik kan mesti beli netone biasane. Nek nek jajane pasar. Piye Mbok De? Heeh, wong gede nek pas netonan ya nek jajane pasar. Entek plastik kuwi ya. Ora mek saket. Undangane 50. Kurang iki kok jadi. Wes sak kae, imo gerek kurangane tok. Pokok jajan pasari dicampur-campur norno. Opak ben rame. Kacang goreng. Nek kacang goreng ben nyapa Mbak De? Oh. Ben enteng lek golek rezeki. Ben olah akeh. Pas berarti iki. Plastiknya isih, Bu. Apa? Wes, Mak. Lek wong ki digekne among-among ben apa Mbak De? Ora lho Mbak Sri. Anong ya anong. Ben selamat. Ben sama. Ceblok celondra kok. Ben aduh kan apa. Ben rezekine lancar, ben selamat. Lek kerja ben lancar. Malah gres Bu Sian. Iki hadiah. Kamu Mbak, kamu bengi Mak? Mbak Erna. Ki ingkung. Apa banyak dotan ini? Ini nang Mak. Minyak. Pilih lagi nih. Nggak ngerti aku. Ki jenenge apa Mbak De? Buceng. Buceng kembar. Buceng kembar. Kue rempah. Iki. Iki senang. Iki lho. Saya sampean pegang. Iki Senang. abang senang teh. Bennya apa Mbak De? Mungkin Ki buceng ketan dan kuat. Oh, buceng kuat. Iki sambal goreng, lek ngisore iki jenenge apa Mbak De? Golong. Golonge pira Mbak De? 9. Ki macake berkatan ki. Nek itu dhewe mek ingkung saiki wong. Ngomong teno ae no. sing didung anu sambure ya karek anu arek dele-delene diwon ingkung. Sayure nek salah kene pisan. Mau anu, Be? Nggih, Benar salah kene pisan. Iki lho anu mbone iki sing kene sing iki mboten sing ngene. Iki belum iki. Itu iki loro telu papat 11 tok. 11. 11 tok apa tambah, Mbak? 11. Ku wis 11. Cacat. Siji loro, Siji loro. lima, tambah iki 1. Ya. Enggak iki ae. Wis ana ayame. Lupa. Mbak iki belum.
Dua ini, 1, 2, kok yo pas. Oke. Hah? Ini lho kok ada siro. Apa to, Bes? Wes jadi sebelah saya sapi, Pol. Ini. Nah, wes yo. Pon, Wes yo. pon Mbak. Aku kelar rewang. Allah tak tono rewang. Ngrewangi anake. Apa enek palimae? Palimah jam mantene jam pira to, Mbok? Iya, Mbak. Temune jam pira? Serundeng. Serundengnya mesti enak ini terus mesti manis memes. Mesti enak memes. Aku bakal lihat gendera tatan oleh serundeng ini kita ibit-ibit gila madang. Enak gila madang sekali sekotak. Kayak segone anget ya, Mbak. Rasa pokoknya. Di sunati loh, Di. Wes yo iki ditumal-tumale pisan. Ya betul. Jadi kan ya nyetak mati kene. Ya, ini. Tuh, jangannya mukul-mukul. Ditelung Sama ini. 3 yang belum ada. Makan saya. Angop peras. Halo. Mana segonya? Sego. Mas tinggal mana? Mas Bintang dek kamar. 3, 5 mah duit lo. Kuwi nang ngarepe emak iki lho. Mas. Sini. Nek ngarepe emak, Sego gula apa sego biasa? tutupan lagi le nganu kok buleng kok. Bulengnya masuk. Silakan. Jangan apa? Jangan apa? Goreng kae ayam kuwi. Sambel goreng ya gede lho, Bang. Tapi pedes tak tadi. Enggak pedes banget. Iki radian pedes ya? Tidak. Radian pedes enggak pedes. Resi kok iso radian pedes iki piye? Wah-wani kobokan ya. Piye, Mbak? Lah kono golek kuah-kuahan tak mek kobokan lho. Lah iya kae. Kayak apa Mbak Deki? Nah, ayo untuk sitok. Lah, Isinya apa ya? Serundeng. ini serundeng, lombok, telur, sego kuning, Terus putih. putih, bayai, Kayak kacang, tempe. Nek kurangnya dijaluk ning Ngapura jare. Iya, Mbak Dek? kurangnya yo kurang arep ben golek dhewe. Jenenge kok dipijet nek mega to? Heeh nang Editor iki piye? Lho, iki durung enek sendoke. Ersis ngono. Sik urung ngamari. Ki ngadai nasi digawe sing kenduran ki.
Wes, Sendok sing sampeyan wes tak tarik. pateni. Iya, Ndi? Oh, niku. Pengawal lagi diceluki mangga metu ya. Sopo? Bintang. Iya bocil ngono kuwi. Ki wis teko nggen ki didok-dokne. Sego ditaleni dikei ingkung. Sing kidul, sing taleni sik, sing kuwi. Heeh, sing kuwi engko anu engko masak. Mendhet wala malih. Oh, telas. Telas sing akeh kan nggih. Kalih bisa dendeng. Bang, juga apa sakniki? Nggih, no. Nek juga. Dalam? Nek juga apa sakniki? Nggih. Lha, Mbak? Lan apa? Sakniki? Lek Coba niku. oh niku to. Nggih, lah kayune sing ajeng di anu pundi niku. Niku. Nggih sampeyan grujung teng kayune mawon. Tak cukupe wong urung iso ngarani mulune. Colokane namung damel HP niki. Pak sampun, Pak. Nggih. Wis. Walah, Mas. Menyane sing ndi juga. Wadune kiai penyok. Gawanen, Mbok De. Enak iki sambel goreng. Iya. Enak aja kok korjangan. Apa kena golek? Aja dicampur, Mbok De, kok enggak enak loh. Sesuk diinget. Mbok De wis rondang ya. Semen gower apa-apa, Mbok De? Gawanan kabeh. Heeh. Gowo balik no. Gawanan kabeh, Mbok De. Wis tok bawanan. Heeh. Heeh. Serondenge kena nggih lawuh lek isuk. Gerek nukokne daging sesuk kan korban. Sesuk kan oleh iwak. Yo. Korban perasaan ya, Pak. Masa enggak oleh? Wis gawanan, Mbok De. Gawanan kabeh, mingko sapa ta sing gawa? Oh, ana wonge arep. Gawanan kabeh, soken, heeh. Ya. Wes dipangan dhewe ya. Nyapa sego dikekne sapi. Wong kuwi lho sego anyar, Mbok De. Liyan ning kulon kono kok ya ora gelem rene. Mae Panji Hatori kono. Oke. Tak enak.
iki derek. Tak terne ya. Heeh, antar sik. Rekmu karek nggo tekmu karo teke. Heri sing ndi mengke. Wah, lah iki lho Mbak Dine teko. Laser ngenteni gedang dilungkas. Niku lho, ngenteni gedang kopi dilungkas. Mak Mbak Din gawakno sego sing nganu Mak. Sing ngono kuwi. Oh. Endi teke? Kan Abel. Sampeyan ngalor apa ngidul Mbak Din? Tak terne enggak apa-apa. Sampeyan muni ya. Sapa? Derek tekmu karo tek Heri. Ya lho iki. Iki lho nek Heri. Tapi iki kok. Sing nenek kuwi cek ndi? Iki. Si tok Heri tok tekmu ta? Ya wis. Lah iki. Wis. Kemang kae? Karo iki karo sapa Karo tek Pion. Lion Bu De. Iya, Pak. Terus iki Pesan. Tekmu berkatmu gawakne rezeki. Wis balik ya, Bang. Dik tas tok. Piye to mak ora dibarengi. Kok terepan dadi terne. Eh. Nek terus dina ayo. Aku wedi